Bapak Ibu para undangan yang berbahagia, untuk mengawali resepsi pada siang hari ini, kedua mempelai akan mengambil adicara panggih atau temu pengantin yang diawali dengan serah tinampi pisang sanggan, dilanjutkan dengan panggih dan kirap kanalindran. Kepada Bapak Ibu para undangan yang kebetulan sudah hadir dan duduk, kami mohon untuk berdiri sejenak memberikan penghormatan kepada kedua mempelai dan keluarga. Dipersilakan kepada Bapak Ibunya untuk berdiri sejenak untuk memberikan penghormatan kepada kedua mempelai dan keluarga. Arep tidem permanem tanono sabawaning walang awisik ron-ronan datan lubah samirono datan lumampah wit kaprabawat kuncanaraning putri sanggan mijil saking Bali tepas wangi kabiwada ngeling kebu giro penganten. Repepeh tindaknya putri sanggan tumuju wonten papan ingkang sampun sumadya. Ron-ronan putri sanggan yoga nampi wujud sanggan pinangka pralampita kalampun Dimas Bagus Yudha Surya Putra sampun tinampi manunggal sawiji dhumateng keluarga agung Rama Nurdin lan Ibu Ferry Kusumawati. Tinampi wujud pisang sanggan pinangka badal wakil keluarga Rama Nurdin lan Ibu Ferry Kusumawati. Tinampi wujud pisang sanggan tumuli putri sanggan tumuju wonten Bali Dento amasrahaken wujud pisang sanggan dumateng Ibu Ferry Kusumawati. Mijil saking Bali tepas wangi risang temanten putri kabiwada ngeling gending kodhok ngorek laras moyo. Mijil saking Bali tepas wangi nanggiyoni Mas Ayu Salsabila Nurdianingsya kinading Rama lan Ibu tumuju wonten Bali pinanggi tumapak ing padha risang temanten putri wonten sanginggiling babut bang permadani pratela sampun kinegat wenang seta janji suci. Tumapak ing catur pandulu netra ambabar rasa kina ipsa lebeting sanubari sakala putra temanten putri ambalang gantal jumangkah wonten sak ngajenging pawirahan agung Dimas Bagus Yudha Surya Putra Gio manjing tumuju wonten korining pawiwahan sakala kumlawi astaning putra temanten puri Triambalang Gantal Tan Saronto putra temanten kakung Ambalang Gantal winastan Gundang Kasih Gundang Tutur lenggahan jengku sarwi sembah kolbuni Mas Ayu Salsabila Nurdiansyah
wonten ngandhaping pepodo ingkang raka sigra temanten putra hamrepekipun angtigan pinidak pecah padha sakala pralampita lamun temanten kakung kinarya lantaraning wiji dadi pratikma bisa tata jalma wujud kakung lan putri kinarya tetalining akrami hamiji yampinipun ingkang raka Nimas Ayu Salsabila Nurdianaksa arsa ngilangaken sadaya sukerta mugi mangki raharja mulya kembang kumambang sak lebeting bokor kencana ingkang kinarya wadhahing sekar setapak bangkit kinudang-udang putra temanten sarimpit tansah mandiring pribadi jumeneng sajajar wonten sak nginggiling ron gedang raja putra temanten sarimpit nedya sinindur dinateng Rama Agus Suryamin sindur binayang warna reta lan seta pinangka pralampita rata wujud abang seta wujud putih pratikma binjang temanten sarimpit wani tumindak ing bebener wedi ing tumindak kanistan tinulat areh bojo krami ingkang Rama Agus Suryamin Sri penganten sarimpit tansah hanulada lekasipun ingkang Rama Agus Suryamin lan Ibu Siti Halimah lumampah anut wiramaning gending tumuju wonten Balih Denta Pinajang Rama Agus Suryamin hanganti Sri penganten sarimpit lenggah ing dampar kencana siniget tindaknya Rama Agus Suryamin tumuju Balih Denta Pinajang nedya binayang kari Sri penganten sarimpit tumuju wonten undhaing kamulyan nanggih winastan dampar denta kinarya palenggan putra temanten sarimpit Hamaranata baris Sri Sang Manggalayuda nedya hanganti Sri penganten sarimpit binayang kari tumuju Balih Denta Pinajang kinon saking Mandawa busananing kadya nalindra ingkang daweg cangkrama Stumana sidam sekar bawana langkung ana satriya sajuga ngagem busana sarwa prasaja dedeg pideksa pangawak Prabata Sukta
kaget sang kapirangu rinang kalkenapet nampet nang yo winastan risang suba manggala yo cucuk ing lampah sinten to ingkang pinatah dados cucuk ing lampah nanggiya Araka Mas Agus Prasetyo sarjana tari tindaknya mangulan-ngulan kebak ing suba sita tan mokal kalamun risang suba manggala dadi kekidur kaning para muda sapungkurnya risang suba manggala nanggiya sekar pariwakan ing siang punika Dimas Bagus Yuda Surya Putra lumampah sesarengan dumateng ingkang garwa Salsabila Nurdiansyah tuhu temanten kakung Bagus pasuryaning tekik pakulitane adem parintai gedhe danane lampun Cinodra putra temanten kakung Kadya Nalindra ingkang berbudi bawa leksana wadene temanten putri Nimasayu Salsabila Nurdiansyah tuhu wanudya indah sulistyaning warni kaduk luruh ing wicara kebat panembah ing Gusti Kang Morpeng rikma ngemak ngembang bakung alisnya nanggal sepisan netra kocak lindri-lindri irung bangir-angir rungkit landhinya manggis karengat waja petak biji timbun lamun Cinandra putra temanten sarimbit ical manung santi wantak kadya dewane ngasmara ing cakra kembang Bathara Kumajaya Batari Kumarati dampyak-dampyak sawungkurun temanten putri lah punika to ingkang Rama Agus Suryanmi lan Ibu Siti Halimah lumampah sesarengan dumateng ingkang pisan Rama Nurdin lan Ibu Ferry Kusumawati ing busana saklebet ting wardaya amung tansah nenuhung dumateng ngarsaning Gusti Kang Morpeng dumadi ing benjang putra temanten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tinampi adicara bobot timbang kepareng dumateng Agus Suryamin lenggah wonten dampar kepareng Hamangku putra temanten sarimbit pinangku putra temanten sarimbit dumateng Rama Agus Suryamin lirih wijiling pangandikan Ibu Siti Halimah dumateng ingkang garwa Bapak anake bote mbang apa ora padha abote kepareng putra temanten jumeneng Ibu lenggah kepareng lenggah wonten dampar Rama Agus mangadhep dumateng putra temanten sarimbit nedya tinanem putra temanten sarimbit wonten dampar kencana Bismillahirrahmanirrahim. Allah kalungguhake wilujengipun atur nuntut marang Tuhan kadang mimi lan mingguan. tinanem putra temanten sarimbit wonten dampar kencana paripurna kepareng dumateng Rama Agus kepareng lenggah kalajengaken adicara kacar kucur guna kaya guna dadi Mas Picis Raja Peni Raja Peni
sudah menjadi tanggung jawab seorang suami memberikan nafkah lahir dan batin kepada istri tercinta wujud kacar kucur, beras kuning, kacang kawah, dele kaweh, juga ada uang recehan. Itu simbolisasi dari pengantin kakung memberikan nafkah lahir dan batin kepada istri tercinta. Monggo berdiri kepada Mas Yuda untuk memberikan nafkah lahir kepada istri tercinta. Monggo. Tinampi wujud kacar kucur dumateng lima sayu salsabila nur dianingsah kalajengaken dumateng temanten putri hanyingset wujudipun kaju bangah kinaryo wadaing kacar kucur diiket mbak ujung ketemu ujung. Monggo. Paripurna kisiningset dumateng putra temanten putri kepareng jumeneng lumampah wonten handaping pepodo ingkang ibu saperlu titip wujud gunakaya dumateng ibu kinasih. Kepareng silakan diabadikan terlebih dahulu rencang-rencang. Monggo. Ji. Cium tangan ibu sayang. Ya, cium tangan ibu. Oke. Matur sembah nuwun. Dipersilakan untuk Mbak Salsabila untuk kembali ke pelaminan. Kita tinampi adicara dahar walimah. Dipersilakan untuk kedua mempelai untuk duduk. Monggo saling berhadapan. Nji. Oke. Monggo. Diawali dari Mas Yuda memberikan suapan kepada Mbak Salsabila. Nji. Monggo. Iya, gantian. Udah. Oh, monggo saling menyuapkan. Pandangan ke kamera dulu Mbak sayang. Senyumannya jangan lupa. Monggo. Nah, Nji. Saling menyuapkan. Oh, sudah. Sudah ya, boleh. Oke. Ya. Oke, terima kasih. Kalajengaken adicara ngunjuk tirta wening ingkang kapendhet saking tuing saknginggiling hadoga ing busana benjang temanten sarimbit tansah weninging cipta karya lan karyani. Monggo. Saling meminumkan, silang. Pandangan ke kamera dulu, jangan buru-buru diminum. Ya, senyumannya mana Mbak? Mas, monggo ya silakan sekarang diminum. Monggo. Ya, tempelkan ke bibir, monggo. Inji. Inji, awas, kutah. Ayo, sekarang diminum sendiri-sendiri. Sudah, diminum sendiri-sendiri airnya ini. Monggo, Inji. Ya, sampun paripurna. Kepareng dumateng putra temanten sarimpit, kepareng jumeneng. Dipersilakan Mas Yuda dan Mbak Salsa berdiri. Mas Yuda menghadap ke sana. Iya. Mbak Salsa di belakang Mas. Tolong kerisnya diambil Mas. Mbak dicabut kerisnya semua. Taruh di pelaminan. Ini. Oke, taruh di pelaminan. Oke. Dipersilakan untuk kedua mempelai melepas selop menghadap ibu dan bapak untuk sungkem. Monggo. Pegang tangan kanan bapak, tangan kiri bapak ke pundak pengantin kakung, ibu juga sama. Monggo. Mijil kang pindho nalendra kinarupya gunging para ceti gawa ngungung kang andulu
ngadang mulya sejati. Cium pipi kanan kiri Bapak Ibu. Geser. Geser. Yuk, monggo. Hama mayu manghambeksa triyo tuhu nguti mulya lahir batin antuk berkahing yuang witi. Cium pipi kanan kiri Bapak Ibu. Sekarang Mbak Salsa digandeng Mas Yuda menghadap ke Bapak Ibu. Monggo. Pamujiku mengku broto memintosi ing yuang witi tinebihna salah dulu tali tresno jaman mangkin. Cium pipi kanan kiri Bapak Ibu. Geser. Lulus kang sogi nayo kongsi ninilan kaki sumunar lir dewa dewi. Cium pipi kanan kiri Bapak Ibu paripurna. Dipersilakan untuk kembali kedua mempelai ke pelaminan. Monggo. Posisinya seperti awal tadi sebelum sungkeman. Mas Yuda menghadap ke sini. Mbak Salsa dipersilakan untuk diambil kerisnya. Mas Yuda tetap menghadap ke sana. Dikembalikan kerisnya atau dubungnya di lambung kembali. Monggo. Iya. Oke, monggo. Dipersilakan untuk dipakai selopnya. Kemudian kami akan pandu acara ingkung bekaka. Ingkung bekaka ini simbolisasi dari rezeki dua mempelai, di mana jika kedua mempelai mendapatkan yang besar tolong disimpan di bank ya, yang kecil dinikmati bersama. Wujudnya ingkung bekaka. Monggo, yuk. Dipersilakan untuk kedua mempelai untuk dipegang paha ayamnya satu persatu. Monggo. Tunjukkan dulu ke kamera sayang sebelum ditarik. Injih, monggo. Ya, dia. Hitungan ketiga ditarik ya Mbak ya. Mulai ya, siap ya. 1, 2, 3, tarik. Tarik. Nah, wow sing gede Mbak Salsa. Monggo. Tunjukin dulu Mbak. Monggo wis. Masih duduhke. Masih cilik entuke jebule. Nah, ya ora apa-apa wis. Dipegang Mas yang kecil, pahatnya yang kecil dipegang, monggo. Nah, sekarang dipegang, Mbak ikut megang. Nah, hitungan ketiga rebutan bareng ya, dimakan bareng. Ikannya tapi bukan hidungnya masih. Nggih, ikannya nggih. Nggih, siap, monggo. Siap. 1, 2, 3, ayo direbut. Yuk, ayo Mas aja isin-isin. Alah lah mapake awak sik to. Ayo sing akeh. Ayo entekke, yo. Ayo dientekke. Dihabisin ayo. Wis bareng lah kok yuk. Duh, walah, Mas. Wis, sampun. Sampun, Mbak. Sampun. Nggih. Untuk selanjutnya Bapak Ibu para undangan yang berbahagia, sejenak kita akan sama-sama menyaksikan Beksan Gatut Kaca Perkiwo adalah lambang atau kisah cinta dari Mas Yuda dan Mbak Salsabila. Dalam
percintaan kedua mempelai ini digambarkan dalam beksan tari Gatut Kaca Perkiwa. Dipersilakan untuk rekan-rekan kami untuk mempersiapkan beksan Gatut Kaca Perkiwa. Mapak arko suto kata birokrasno parato maneh ruci sakti niro kang ing ucaran wang-wang semua garjito Nirolandu kumakucem rahnyo maratandi balung pakal tombo kunong tejo engko nginom ware son kromo kadang dadi loe wong sabumi raja sokang pindha warna sun pemahda tiyo krami
stengson mregles kuling linat lipan nulak linglong lawan sekarwi lantarane lulot wilot yen lulus lan tegena mawe ulat lewoken tison Tepuk tangan untuk penari kita. Ya. Tepuk tangannya mana untuk penari kita? Untuk foto terlebih dahulu. Baik kepada undangan yang berbahagia Falah, pimpinan Ibu Ajamin Falah. Baik untuk selanjutnya saweran monggo Inji. Untuk sawerannya dipersilakan untuk jomblowan jomblowati. Monggo yang merasa jomblowan jomblowati dipersilakan di depan pelaminan. Inji monggo. Yuk jomblowan jomblowatinya mana ini? Ayo monggo. Fotografer aja bojone wis loro kok iki kurang to ya Mas. Aduh. Yuk jomblowan jomblowati yuk. Monggo untuk mengambil uang saweran dari mempelai. Jangan dulu Mas. Tunggu dulu biarin kumpul ke depan semua. Awas. Lihat kanan kiri dekorasi pelaminan jangan sampai rusak nggih. Monggo. Hitungan ketiga dilempar nggih Mbak nggih. Oke. Iya. Ketiga langsung dibuang, monggo, Inji, monggo, siap ya, 1, 2, 3, yang jauh, bila perlu sana, Mbak, sana, iya, kanan kiri, oke, yuk, ayo ambil, ayo, nih, monggo, nih, oke, yuk, noh, di atas, noh, ayo, entak ke, nah, yuk, gue, gerembokmu. Wes entek. Sampun telas Mas, sampun. Wes. Baskome aja diuncalke engko nggo rebutan lho. Nggih. Baik Bapak Ibu para undangan yang berbahagia, demikian tadi acara panggih temanten diakhiri dengan sawer dan beksan Gatotkaca Pergiwa, persembahan dari Sanggarias penganten Mim Falah pimpinan Ibu Hajah Mim Falah.